Ani Bantul, pecah sirahmu, mongso iso dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksowo? Anakku mati ya. Ani Bantul, Sang Prabu Kuromba Yaksa pecah sirahe den dawahi godha wesi kuning dening Dyan Setyaki. Nalika semanten Duradasi mengetikaning Wang Pikula Narada inggih amung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing suwala bumi. Bye.
Tenoneng pasewakan Pusono Sutra Maneka Dito sinabi ng gandingan ulunar buko luaran ng gondo kinupit lang ng budaya lubur merita dio tepo palupi marsudi teteping darmeng reh kautaman ulakan ng gondo linarik ututin goso dengan guna kumusuroso iya ninaraso ya karaos ulat jari rohang roso mandi berking diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco Jarwe, musrena kup cangcar itu oleh pecibus gemelar. Jeling pagliran, jekus jatina meriksani pagliran ringgit purwo.
Surya Candra Darum Yang Kartika Pinurba Kudrating Kawasa Sarira Trihang Yudri Bawana Purwa Tekeng Dusina Gilir Kemandi Temandati Petanganing Dina Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tangkarto Mangkar Kaya Sirambun Kaya Jawa Pating Kermbya Dadya Padang Ing Kutu-kutu Walang Atoga Burun Wana Meyang Burun Toya Dadya Brana Antan Mawi Calon Padang Trawangan Sunari Sanggi Wang Rawi Ing Ngarsa Merbani Jagat Munggung Jagat Wetang Duk Mungup-mungup Munggung Harane Wikrabang Merengangah Lamun Kaeksi Yai Handilat Dilato Bumi Soyo Dangu Soyo Dangu Sumunu Sanggi Wang Arko Katun Semeblak Kenan Kiring Abang Ismu Jenar Kamar Bawan Sunari Sanggi Wang Basonto Tanam Dewa Katon Ijo Uroyo-royo Hamangku Gunung Ingin Biru Moyo-moyo Kujuin gunung kene melan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu sang kawula dasi dene warsa ngupaya puga garap tegal sawai anglur selur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan samarwangi Sangi Warkoso ya dangusa inggil Katos nari jagat pos katon melok Dering ingge belah papat lor kidul witan kulon Senari jagat kang sam rebut biodo Rebut tejo Rebut kekuung Parandiri datan ono nyemadani Kekuunging projo Inggar boruji Banyak tumpul jengkeng dimati sangking puluh puluh bebanjaran Singasapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susuing peksilawit miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumlari garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karanggitri ruwe-ruwe roning lopo pratandha bimbi subur pasiten mawur Sadeng ati nandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi Gunung-gunung kebanjangan hangerangsang langit Linggak-linggok lampeng tu ing mijil saking sendang-sendang Wening dirtane iline pinara para praniti nampi waduk bendung-bendung Kinaryo hangeleni sawah miang pategalaning nara kesmo Wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumisa cengkang kang selo Sadaya tinanduran tarantuwa kang ora kapitan ya badari Sri Hagelar Ing basa binan Yayah Rukmi Sari Kang Pinanggu Pertiwi Patokane nunggu pulau wijo ngang rembuyung gegodongane Hambiyet wae Nganti kaya manglung-manglung awit-witane Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri Ingon ing raja kaya pitewen sang-sang rembuka Lamun sang agelar mangunan Lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang. Lebet tepi saking tindak Durjana Cuti, samya sayek seko kapti. Akarya luhuring nusa, bangsa tuwi negari ing garpa ruci. Wana gumimbanging gunung hanggung, rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumrah. Sadya dadi regregane lingkungan, langkung-langkung lamuta tinaliti. Jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing jejiban ing pinijit mawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging mirasake negari garba dinagasmara lagi nganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo Dasar negara gede obore padang jagati Dhuwur kukuse, turto ado kuncarane Turto kasus sering monco projo Lah, sinten to wau Ing asta wisarane ngadil pulo jengkar poruji Menika to warnane Ingkang jejuluk sang Noto Prabu Setya Winata Noto narindra gunung ngagunutan ngendhak gunaning jalma luhur datan kulung kelandhep lan kasoring sesami Yento jinungga wilang jajahan luhuring keprabon sadal mangke tanpa pedhote pinunggal kang kawicarita
Risa josang tono kemarang semius tinggi bina turut tolong gak dambar kang pinali pitingan cono pinatik sesutnya warno lelemek babut permadani sinebalan sari sari kongas gendoto wicoli cepat kasturi dinarap sanggaring probyodo manggung tanggung Joko Paroro ingin sambil ngambil upacaran yang keprabun banyak dalam sawung galing kacuas dipanggo kang samurukmo kinebutan laring manyuruh kanan kiring kongas gantening sang noto pindo perayangan blabar dumugeng panguraan tembini kamu ngostro sifat kamanungsani jamai sepanjala sanggiwang Bathara Indra angin jawantah binayang bayang sanggaring hapsoro hapsari ing jawi andir blabar sanggaring poro wadyo bolo poro nayoko poro punggowo miwah poro kaulom begambir blabar yaya samudro datan potopi miwah datan kantun sanggaring poro anung-anung tungguling projo inggar poruji ingin sampun kemarin nyerpepeh nyerpepeh pindo soto matarangan suku janggu teken dodo mabukoh susilas towo menikoto warnani atmojo noto kekasih nenggih Raden Setyokusumo beranyak pasemone receh pangandikan yang udah nasih pengawak menjangan ketawang menggerakkan sang ninjo mantri mengobar sari projo pepating garbo ruji nenggih rekyono patis tio sarmo hingwinggeng hander melabar sanggang poro neko samyo gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo parandini tidem jinem permanemat daning pasemakan negaring garbo ruji tanon ingin samyanya bowo kaper bawan wingit mimbaning sang noto omong suaraning para tunggum yang ngerangin mimah pangli ing warang guna karso asri madaning pasipakan naliko semantan nanyarengi suaraning bendi munyo mangungkung kabiar sum sanggianing puro nayoko mimah sanggio purung gowo kacino belisan utar sama darah pangandikan ilusi gerong angset ngenyong abian doro himang ajab datan dunut dungkap anampi sabdaning sang noto dadya kumangun jening pangan dengan sang noto prabu setia winoto ingkeng dereng kabah baring lesan mulat rumeng mulat sorap sari ong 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 rumeng mulat sorhab sari om om sari sari Agung muga ngayomono marang projing garbo ruji saisine pati sawise satoto nggene lo ngadhep ngarsani ingsun ayo dadiake kagiat sira pati ingsun piji mangarsama ana ing ngarsani ingsun pati kawula nuwun diwisemban kula pengayoman kula wonten ing madyapada prating delahan wanter sabdo paduka miji dating abdi kepatian kebarung hamba barono ingkang sejati dating kepatih pun setya sarmo
wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng pisowanipun ing abdi kepatihan. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setya Winata. Pati wonten timbalan. Paran nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing garba ruci. Mula diyaki matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ing karempit Pati Setya Sarma. Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani. Para kawula sami sayek saka kaptiyak karo luhuring nusa bangsa tu negari garba ruci. Medhaipun prati prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka. Katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna aulodo lodori diwaji semban kula aladala. Pati Setya Sarma karya bombong tiasing sun ora liwat pakaryan kang utama tindakno selawase lan prayogakno nggonira ngadhem ngarsane ingsun aulodon lodori diwaji namung dhewe lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing garba ruci ya pating sun tampa akarya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tampan ana lan mratakno mring sagung para nayaka punggawa kang padha gantung sibo dina samengko aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan aulodolodori diwaji sesembahan kula menapa ing sampun paduka dawuhaken bandi kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun anak lanang anuhanin dito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti Setya Kusuma paran padha harjo ngendur ngadhep ngarsaning pun Rama Ngger atmajaning sun kawula nun Kanjeng Rama tansah pinaringan kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang putra manggya widodane sekala durga mendhak kala sirna sowan kula manggya Raharjo namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektiipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu pengayoman kula wonten ing madya padha prapteng dalan sinuwun Prabu ing garba ruci ingsun tampa akarya bombong tiasing pun Rama ora liwat pangestune pun Rama tampan ana lupun dinggo jimat paring maestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula amawahana kasantosaning lair batos kula atmajaning sun Setya Kusuma ya mung aja ndadekake kagiat kang dadi atinira kula wektu dina samengko pun Rama ngawe sangganing para nayaka nglumpukake sangganing para punggawa sartaning jeneng para atmajaku Setya Kusuma wektu dina iki jeneng ingsun nurat bakal ngrembug babakan kaprajan negara ing garba ruci sarta ora diung rembug marang karajaning para punggawa lan nayaka ana bab ingkang wigati ing bakal ingsun babarake jroning pasewakan mula ngger aja nganti ana rasa jiga pekewa walang ati jroning peng atinira tumuli majuwa nggonira ngadhep ana ngarsane ingsun ilangna jiga kelawan pekewa pun Rama bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Rama semban kula jimat pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan. Estunipun guragapan raos ing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma dene paduka Kanjeng Rama dinten sakmengke kepareng anibali dhateng sowanipun ingkang putra miwah sangganing para punggawa nayaka ing garba ruci. Wonten-wonten ing gegumana musik salebeting manahipun ingkang putra kejawi namung enggalo kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama ing mekaten Rama daya-daya ingkang putra cemadhong dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama menggah menapa ta wigatosipun ingkang putra nadya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Rama Prabu Setya Winata ing garba ruci keparang hamba barana ingkang sejati dhateng putra pun Setya Kusuma Rama Prabu handra ingkang buswita rum kasiliring samirana mri oh
sekar gadung ku ngas gandanyo maweh raras renaning griya Setya Kusuma. Iya wonten timbalan Rama Setya Sarma wonten dawuh sinuwun. Jroning datulaya iki pun Rama ngrembug babakan negara ing garba ruji. Sartaning kulawarga apa dene punggawa nayaka babar pisan wurah. Nanging sejatine pun Rama bakal nyuntak marang gegembolaning penggalihku. Nyuntak marang rasaku. Jejere wong tuwa. Kaya pun Rama Setyawinata ing garba ruci iki teka uripe wong tuwa diuntang-antingake marang kahanane anak. Inggih pun Rama sebut kahanane anak ora kok perkara atmajaku ya ku Setya Kusuma babar pisan ora. Nanging tingkah lakune Mbak Yumu ya kuwi Setyawati. Ora jeneng mung kaling atase wong wadon. Mongko putra nata akeh para kenya, akeh para wanita. Ingkang sak barakane ingkang padha dadi ruwange Mbak Yumu Setyawati wekasan ilang tabeting putra nata tumuli watekane Tan Prabida kaya dene kawula ingkang dadi ruwange Mbak Yumu ketitik apa memper ing atase wis ana meh sabta ari kelungguhan dina samengko iki Mbak Yumu ilang saka ing taman negara ing garba ruji. Mongko ora ana baban ing kemengondo ingkang semende banon kang tinumbuk kuwatir rasaning pun Rama. Yen to nganti mongko solah slagane atmajaku iki mbebangeri marang asmaning wong tuwa, njejembri nyiprati rah letuh marang wong atuwamu Setyawinata. Setya Kusuma, wonten timbalane ngadhawuh. Dina kang kepungkur sira atmajaku wong bagus ndak utus ngupaya menyang endi dununge. Ya kuwi Mbak Yumu Setyawati ingkang ninggal-ninggal taman negara ing garba ruci. Apa ana kabar? Apa ana pawarta? Samengko menyang endi dununge Mbak Yumu saksuwening sabta ari iki ora mapan ning taman negara ing garba ruci. Ih, nun amit pasang Kalimantan Bit. Tinebene ing ladene dumawa ing tawang towang. Nun sewu Rama. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para wadyabala telik sandi. Tumunten ingkang putra piyambak ingkang muruki dateng sedaya rencang-rencangipun Kakang Mbok Ayu Setyawati wadine ingga dinten sakmangke menika dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati malah sakmangke sampun mboten kirang anggen kula ngupaya dateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu paribasan minggah gunung medun jurang paribasan sakmangke dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pundi papan lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati. Tumunten-munten tanda-tanda ingkang boten prayogi tumrap ingkang putra pun Setya Kusuma Rama Prabu gosek tanda-tanda sing ora prayoga piye ketinganipun Kakang Mbok Ayu Setyawati menika kula nuwun sewu mboten kok kanthi kasengaja nilar dhateng taman negari garba ruci menika babar pisan mboten namung kuwatos sing manah kula mbok menawi wonten setunggiling nalindra utawi satriya ingkang tumindak culika tumunten nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati binoyong saking taman dipun beto wonten pundi kula mboten saged ngaturaken menika panginten ipun ingkang putra pun Setya Kusuma jalaran sampun mboten kirang-kirang anggen kula
ngupaya dateng kakang Mbok Ayustiyawati bebasan tepung gelang kekalangan negari Garbaruci miwah sak jawining rangkah ewa denis deo pro kawulo miwah pro nayo kelan punggowo mboten mangertos wonten pundi lenggahipun kakang Mbok Ayustiyawati Rama Prabu menumpeng sampun lanturaken ingkang sekawit bilih tindakipun kakang Mbok Setyawati menika mboten krana kasengaja nilar dateng taman nanging mbok menawi wonten satunggiling nalindra utawi satriya ingkang nyidra dateng lenggahipun kakang Mbok Setyawati wekasan binoyong saking taman negari Garbaruci Kanjeng Rama Prabu ila dal bareng sirat majaku munjuk atur yen to ilange Mbak Yu Setyawati ora kok saka karepe dhewe mergo kapilut marang kanca-kanca sabarakane wekasan ninggal marang kaputren negara Garbaruci kuwi kabeh mau ora bakal klakon tumuli ana atur yen lahat majaku cinidra dening sewijining nalindra apa dene satriya ingkang kapilut sarta kayungyun marang kasulistyaning Mbak Yu Setyawati ketemu ngakal sarta klebu ing nalar ewon ing para satriya cacahing para nalindra ingkang ora sithik padha kapiluyu sarta gandrung-gandrung kelawan kasulistyaning Mbak Yu Setyawati ya mung durung ana atur saka Mbak Yumu ingkang nalika semana manjuk atur kelawan Kang Rama sapa ta ingkang bakal dadi calon garwane Mbak Yu Setyawati ewa dene durung nganti matur kelawan pun Rama lah kok wis cinidra dening sawijining nalindra utawa satriya wah jan romangsaku donyane iki kok saya wis saya aneh-aneh to Setya Kusuma. Umume wong nyolong kuwi ora ya nyolong bondo donya utawa raja kaya. Lah sok saiki kok dadi kewaneneng para nalendra kok malah ngungkuli karo sak pepadane nyolong kok wanita. Ya nyun mangapunten Kanjeng Rama, nyatanipun mbok menawi namung mekaten lampan ingkang kedah linampan dening kakang Mbok Ayustiyawati. Lah iya niki ya ora mokal. Wong sing jeneng Mbak Yumu kuwi kenya, dasare wong wadon ayu tur isih prawan. Selagine sing randha wae do doyan. Mula ora jeneng mokal. Yen ana aturmu yen ana suwijining nalindra satra ing padha nyidra kelawan Mbak Yumu mau, ana beneri, eneng beneri. Mergo kandhaku ingkang sekawit mau aja kok sing isih kenya nadyan sing wis duwe momongan wae isih ana sing gelem nggih ibarate kaya angge-angge orang-orang lho nyuwun sewu Rama kok kertos angge-angge orang-orang ratu sing okeh srawunge kaya pun Rama nggih mula apa wae aku ngerti mekaten Kanjeng Rama ya mung kuciwaning penggaling pun Rama upama ta nalindra iki mau matur kanthi becik kelawan pun Rama ana negara Garbaruci jaragan tumrap petunganing wong tuwa kaya pun Rama kuwi nggone milih calon tetimbangane Mbak Yumu mau ora ukuran kaya ngapa ta wujudaning nalindra mau sarta sepira ta derajat pangkate lan sepira kae bondo donyane kuwi dudu petungane wong bakan nambut silaning akrama. Mergo upama nalindra mau ingkang nyidra kalawan Mbak Yumu mau mbuh sapa sebab seprene durung dingerteni sapa tok nyidra kalawan Mbak Yumu Setyawati gelem sarta duwe niat nembung kanthi becik yen to pancen Mbak Yumu Setyawati kuwi mau saguh nampa. Mesthi wae ora bakal nganggo hitungan kaya sing tak kandhakake, tak daopake. Mergo patokane wong nambut silaning akrama kuwi mung seneng inggih tegese upama wong keplok mono tangan loro ora ana umume yen to keplok kok tangan siji mesti ora bakal muni kasinggihan mekaten mula gegarane wong nambut seneng karo Rama kuwi wing seneng yen pancen ratu mau wis seneng karo Mbak Yumu Mbak Yumu wis padha senenge mesti bakal tak daopake ing ngangka loro kenceng menika menapanipun ingkang kenceng kuwi tekate. Tekad sebaya mukti sebaya mati, yen abot padha pikul yen enteng padha dicangking. Kuwi tekate wong nambut silaning akrama. Mergo
wong rabi kuwi ora mung kepenak nggone padha nglakoni pawiyahan utawa pawiyatan duk nalika ditemokake dening wong tuane, nanging laku ingkang sak banjure ingkang kabeh mau pranyata abot yen to sinandhang inggih. Nah yen to wis kenceng atine, kenceng tekate, nadyan kaya ngapa wujudane lan kaya ngapa rasane besok sawise nglakoni salah pirabi mesti bakal dirasakake wong loro bejo cilaka bungah susah. Kabeh mau mesti bakal dirasakake ing antaraning temanten lanang lan temanten wadon. Kuwi yen to wis kenceng TKT. Iya, mekaten Kanjeng Rama. Nanging aja nganti nyolong. Lah yen nyolong iki mau mesti wae rak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tegese upama to mengko calon temanten lanang kuwi matur apik-apik lawan pun Rama, wong nyatane wis tumindak ala nyolong lawan anakku, mesti wae ana petungan-petungan ingkang tinemune ganjil ing wekasan dadi tetimbang aku nggonku bakal nampa mantu lawan alindur ingkang wani nyolong lawan mbakyu mau. Mekaten Kanjeng Rama, angka loro, upama mbakyu Mustiyawati kuwi dicolong Nalindra, tumuli gelem dirabi dening Nalindra mau, tegese mbakyu mau ninggal kelawan wong tuwa. Ora taren karo wong tuwa, ora nyuwun pengestu karo wong tuwa. Wong nambut sing akrama, wong rabi kuwi nek tanpa pengestune wong tuwa, kanugrahan bakal ditutup, lawange kanugrahan bakal ditutup. Wong mau ora entuk pengestu saka wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki tangan tengene sing gawe jagat. Inggih. Saunine mesti dadi, yen nganti ana uniku sing ora prayoga, monggo bakal ngembet marang uripe Mbakyu Mustiyawati. Kasinggihan mekaten mula wektu dina iki aja dikangelan sira ndak utus ngupaya ngupadya menyang ngendi dununge Mbakyu Mustiyawati bebasan aja pati-pati sira Atmaja Kustiya Kusuma bali marang kedhaton ing garba ruci yen durung entuk katrangan sarta durung entuk bukti-bukti ingkang gumathok menyang ngendi lenggahe Mbakyu Mustiyawati dening kang sabanjure upama to sira ora kewagang sarta ora sembodo ngrebut lawan mbakyumu bali marang negara ing garba ruci ndak keparengake golek pintasraya golek opintasraya malah kanugrahan ingkang bakal ndak dawahake marang sapa wae wonge ingkang bisa mbalekake mbakyumu ora ujar ora kaul yen pancen bisa mboyong mbakyumu bali marang negara ing garba ruci kanthi wutuh ora ana apa-apa ingkang dumadi lawan Mbakyu Mustiyawati. Yen lanang bakal tak jodohake, yen wadon bakal tak dadekke sedulure Mbakyu Mustiyawati, Sedya Kusuma. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten keparengan dua dhateng dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Sirmu piye? Inggih, namung estu padha dhateng dawuh paduka sinuwun Prabu Setyawinata ing garba ruci. Ngandiya kelawan patih Setya Sarma. Kandhinen para wadrit sakutuwe sarta sakcukupe derek marang tindayat majaku Setya Kusuma ngupaya kelawan Mbakyu Mustiyawati. Aja pati-pati bali ning negara ing garba ruci entuku ora bareng mboyong kelawan Mbakyu Mustiyawati. Non ngestaken dawuh. Priyantun kula medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Midhalaken sanggening para wadit bodolo sawetawis jejaki wonten negari garba ruci ingkang sawetawis kepareng nderekaken lampahipun ingkang putrapun Setya Kusuma. Surat ati-ati duga-duga digawa. Dak barang pujo sesanti muga-muga rahayu nirbaya nirwikara durga mendhak kala sena saklaku jantram anakku lanang Setya Kusuma. Dak sawang budhal liat majaku Setya Kusuma saya adoh nganti ora katon saka paningaling panjenengan ingsun. Tumuli ana rasa melang-melang ana ing penggaliku kaya ninggal jejabang ana tepining balumbak. Para paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ketepno para wadya bala sawetara ingkang separo tunggu praja jaga marang panjenengan ingsun dene ingkang separo nderekake kelawan jengkari bendarane ya kuwi Atmaja Kustiya Kusuma nonton nestaken dawuh. Delan dinten sak mangke kula madal pasilan yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan budhal no kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton kawula nonton yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Setya Sarma purna gatining pananggilan saluta sukundur kedhaton jlok saking damparan kencana kedampit gambaran gading kadhiraken sanggaring perombahan cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samyang ambil upacara ning keprabon
kawis tinggal saking mandro tindak nyosri Naranata lamun katinon saking mandrowo kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Bye.
Suropati. Wonten timbalan ing dawuh Raden. Ngantos kagiat arah sing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma. Dupi kula tampi timbalanipun Kanjeng Rama diwaji kinen ngupadi angulari wonten pundi lenggahipun. Kakang Mbok Setyawati. Ingkang pranyata ujaring para kawula pepah punggawa lan nayaka. Dipun cidra dening satunggiling nalindra. Mongko nyatanipun kula mboten mangertosi sinten ing nyidra dhateng Kakang Mbok Setyawati. Menika ingin dadosaken bingung raos sing manahipun ingkang ngabdi kepatihan Raden. Lajeng dhateng pundi anggen kula ngupaya kalian jangan dika Raden papan lenggahipun inggih menika Gusti Ayu Setyawati. Siwapati wonten timbalan. Nadyan kados menapa menika sampun dados dawuhipun Alindra ing garba ruci inggih menika Kanjeng Rama Prabu Setya Winata. Nggih. Taunana Windanana monggo. Suami sarengan kan ingkang putra ngupaya wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Mboten badhe wangsul dhateng negari garba ruci. Menawi mboten gandeng astanipun Kakang Mbok Setyawati. Dika tindak kula namung tutwun tatindahipun Raden Setya Kusuma. Wonten pundi anggen paduka badhe angulari kula namung dederek kersanipun Angger Setya Kusuma. Siwapati dipun gelak lampahipun monggo kula dhiraken nggih. Garing garba ruji tinindian Patih Setyawara. Nambi dawuh timbalanipun nata ing garba ruji Prabu Setyawinata. Angulari wonten pundi lenggahipun Sang Dyah Ayu Setyawati. Ingkang cinidra dening sawijining nalindra kocap datan minuwus ing nedheng lumampah gandha ingkang kocapa. Papan cerak ginawi adoh. Papan adoh ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng. Angkate gumlaring negari ing swala bumi wonten sawenaing nalindra yaksa ingkang jejuluk Prabu Kuramba Yaksa. Kapernah kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha ingkang nalika semanten seda dening Raden Setyaki. Mila ingkang lenggah dampar kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha ingkang jejuluk Sang Prabu Kuramba Yaksa awarni diusak perboto siwi. Sinebo sanggyaning para wadyabala datan kantun ingkang putra nggih Raden Gajaksa. Katingal gedhangkrang sila tumpang kendangan dengkul sanata Prabu Kuramba Yaksa. Lamun katinon saking Mandrawa eling-eling wujuding yaksa polae nganti kaya dirada medhat saking wantilan.
kampung. Nalindro yakso kura rupa risedeng Mas Patik Raja Dewaku anak anungan indito bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa gajakso ih wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama Patik wonten timbalan jinuwun tatanan Prawadya Bala ingkang padha gantung sebo titik lungguhan samengko jeneng ingsun diandhang marang sawaning atmajaku ya kuwi gajakso ula nonon menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Kurumba Yaksa gajakso wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa. Sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa. Nenggoni tata krama lan nunggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Pengajabku, kekudanganku lawan sira kulub gajaksa. Muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu.
Mula gage saiki aku tak takon karo kowe gage Wangsulana pitakoning Bung Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin. Aja mbok tambahi, aja mbok longi. Paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa gajaksa wonten dawuh. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Rerasananing para kawula sak negaring swala bumi. Kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman. Apa pancen bener kaya mengkono? Rama Prabu. Menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawarepun Kanjeng Rama bagus. Yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni. Wong wadon sing mapan ana ing Taman Kaputren negara ing Suwala Bumi kae sapa? Inggih. Ayo kowe ngaku. Wong wadon sing mapan ana ing Kaputren negara ing Suwala Bumi. Nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marujul saka sela-selaning garu. Kae wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Menika putri saking negaring Garba Ruji, wondene wewangi Dewi Setyawati. Putri saka negaring Garba Ruji, kasinggihan mekaten. Wewangi Dewi Setyawati, nok-non mekaten Kanjeng Rama. Bisane tekan kaputren negara ing Suwala Bumi, wong wadon mau anake Ratu Garba Ruji. Kok nganti bisa manjing droning kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye? Inggih Kanjeng Rama, ayo kowe prasaja karo wong tuamu. Wale-wale menapa? Kadereng raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng sekaring kedhaton Garba Ruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglamar kaliyan Nalindring Garba Ruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tekesipun dipun tolak dening Sinun Prabu Setya Winata. Inggih mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singlar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing Taman Kaputren negaring Suwala Bumi. Mbok colong inggih Kanjeng Rama. Wah lah. Gajaksa wonten dawuh. Wangira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antaraning Suwala Bumi lan Garba Ruji. Kowe mletekke geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun lawan Nalindring Garba Ruji Prabu Setyawinata. Lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa, mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik. Aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok dinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler. Kowe nyolong karo Dewi Setyawati, kowe ngurupke geni memungsuhan. Wah, adalah. Apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setyawinata. Yen to nganti sinuwun Setyawinata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara Suwala Bumi diluruk batang sayuta. Ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing mergo saka pokalmu gajaksa. Sawang kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadono Kanjeng Rama. Menapa istripun paduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula? Kula menika putra paduka.
Kula menika atmajanipun Nalindra ing Suwala Bumi, Nalindra Prabu Kuramba Yaksa ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang pinjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kuramba Yaksa. Mongko nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Mongko ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri ing garba ruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setyawinata mboten badhe marangaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun gajaksa menika kapenggalih lepat, pidana menapa ing badhe kula lampahi? Kula mboten badhe selak, kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula. Nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun Suwala Bumi lan Garba Ruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra? Menapa paduka menika badhe ngawel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala? Nanging paduka ngikhlasaken dhateng ingkang putra pun gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kalian pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra. Badhe kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika dhaup kalian pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indri Yaksa Ong Ong Soro Maruto Pawono Bono Margono Bujleng Bujleng Iblis Lanat Podo Cek-cekan Ladalah yo. Ya senajan sak temene aku ora matuk ora gatuk tumuli ora condong lawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya. Kula wektu dina iki gandheng kowe anakku, apa kang mbok tindakake mbok tak anggap luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi dardahan tenaning garba ruji lan Suwala Bumi. Kepareng paduka Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sawana Prabu Setyawinata ing garba ruji matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku jajaksa wis nyidra lawan Dewi Setyawati, yen ana mulung penggaling Prabu Setyawinata, nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Ewadene pancen Prabu Setyawinata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaopake anak kulan putrane. Mongso borong tak paringi palilah purbawasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pati nutun ngestaken dawuh sing
wonten menapa dene patung ngawi sanggane para wadya bala saking garing suwala bumi. Gusti Pati kula cemadung dawuh. Gusti Pati cemadung dawuh. Gusti Pati kula cemadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadya bala? Para wadya bala kabeh ora tak wiji mboko siji. Tokok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing suwala bumi. Lelakon apa? Sing ditindakke dening pepundenmu sesembahmu Raden Gajaksa putra Kurambayaksa ing suwala bumi. Wonten apa kok malah kula boten mireng? Monggo kabeh para wadya bala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lha nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing suwala bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe iki ra nglakoni kok. Tantil ora. Munggo aku gelem biyo warakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri. Putri saking pundi Gusti Patih? Putri saka negara Garbaruji. Anake Prabu Setyawinata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setya Martana. Cangkem mulung ora. Kuwi mara tuaku tenan e. Lah iya. Kata. Nek lek kono nyolong anake Prabu Setyawinata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari suwala bumi, wis. Sekawit dadi dukane sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Laku didhawuhi kon anjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setyawinata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antara ning Garbaruji lan suwala bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasjuri tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Lah terus mula aku ngetapake para wadya bala iki supaya budhal marang Garbaruji. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setyawinata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbo piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbo wadya bala kok wajan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara suwala bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negari Garbaruji? Jangan salah. Wong wadon suwala bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Tomong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Nah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gender penerus dipek sing nyaron. Kau nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Aku anake Santosa. Lho. Ayo padha nglidike. Ha iya. Ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Aku iki bakul kuwaci barang ya tok oya-oya. Mbok ora ditokke. Sumuhe. Aku anggere ning bilung kuwi rembugane dadi bosah baseh ora karo karwan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake.
Wong kula niku arep ming kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih gelit lambet berungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadya bala buta patang penancat sak panekari pisan aja ngandhon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawijining diri. Dibudhalake prapting negara ing garba rujen prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Ii, ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lonok non ngista kendawa nyuwun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon sekeber. Wadyabala nganti mandek barisan saka swala bumi. Iki barisan saka ngendi? Tambu marang aku pandeganing barisan saka garba ruji. Aku tumenggung rumeksa praja. Tumenggung rumeksa praja dasar para nyata iki sapa? Barisan saka swala bumi. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo. Wigatine lasak ning tapal wates negaring garba ruji. Kepasang Yogyakarta jo ngene. Dene laku ning barisan saka Solo Bumi katrenjo laku ning barisan saka garba ruji. Eh, tumenggung rumeksa praja ana marat. Niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setya Winata ingkang wigati bakal pinanggya kelawan Rekyana Patih. Wondene wigatine Rekyana Patih Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinuhun Prabu Setya Winata yen to na putra ing Suwala Bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajaksa wis nyidra kelawan putri Dewi Setyawati. Mula niate bakal disuwun kanthi apik. Gandeng saiki Dewi Setyawati wis mapan ing negara ing Suwala Bumi. Nyuwun parilaing nalendra ing garba ruji, Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa tumenggung rumeksa praja. Ing kagyatrisang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati. Oh panusmaning jajalana lek nomripatmu gati no gobokmu laku ning mura perjuru saka garba ruji kuwi nampa dawuh timbalaning Sinuhun Prabu Setya Winata ingeng wigati ngupaya menyang endi mindraning Dewi Setyawati. Gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang lan ana katrangan saka tumenggung panigas jonggo yen to Dewi Setyawati mapan ana negaring Suwala Bumi ora gelem balikke Gustiku Ayu Dewi Setyawati sasaki barisanmu
gulungi gendirawak babati gamanmu. Wah, wah, wah. Kemewat kaya ngoregem jimat. Kaya wani dilat bersih abang. Kowe nantang karo perdiri suwala bumi skandel kulitmu wis atos balungmu. Apa pancen wis sumuk nyawamu kepingin tinjung akhirat ora sanggatakan bebangal. Ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyawati aja takon dosa. Neng kene bakal ana kuwondo blasah kaya babatan pancing. Ora sanggatakan gunung tanpa guna. Ora peni dalan karo temenggung panigajongku aku menawa dadi pandeganing perjurit saka suwala bumi. Keduka nyangking sinamu maju jangka untapke nyawamu keparat kowe panigajongku. Garbaruji wis apa tumenggung keseting Prabu Kurambayaksa tumenggung panigas rikma ululu tukang cukur iya ayo kowe apa aku sing tekaning pati mulo kaki jajalan wah jebol dadamu eh wah mati wah hot wah wah mati aku. Oh!
Han manengker gunguru yen to wong garba ruci ora kena disanak sarta ora iso dijak rembugan apik-apik yen to atmajane wis sinedra dening Raden Gajaksa. Oh dalah ya wis yen pancen kaya mengkono dadi atur ngersaning Sang Prabu Kuramba Yaksa yen to nalindring garba ruci pancen ora iso dijak sarana bedamen. Wonten ing balan nggih. Kepranggul kan barisan swala bumi malah samengke tumrap kula menika mujudaken satu nggiling kanugrahan. Luripun kados pun dianggir Setya Kusuma paring dawuh mekaten. Lho nggih. Amargi kula lan Siwapati saged ngawuningani wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Jebul Cinedra putra saking garing swala bumi. Atmanjanipun Prabu Kuramba Yaksa naminipun Raden Gajaksa. Kemarang paduka pados pintos raya sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Ayustiyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging menawi wuti badhe dipun anggep sederek Sinarawedi monggo ngriki kula nderekaken dipun gelak lampahipun Siwapati monggo kula nderekaken. Sara maruta pawana bana margana samirana lan barayang bisikan magulingan lima panca bayu pati kaya ngenteni sireming palwuh gabus kumambanging sela kresna gonku ngenteni marang sowanmu biye kabari ngonmu ndak utus sowan alindring garba ruci mulo diake matura purwa madyawasana samendang aja ngantuk ning karempit pati inggih sinuwun menapa ingkang sampun paduka dawaken tartemtu sampun kula tindaken nanging mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun lampahing perjurit saking garing swala bumi katrenjuh wadyabala saking garba ruci semunipun wadyabala garba ruci sampun dipun dawuhi dening nalindring garba ruci Prabu Setyawinata ginen ngupaya wonten pun dilenggahipun Dewi Setyawati ing Cinedra ingkang putra Raden Gajaksa satemah boten nampi dhateng rembak ingkang sae saking para wadyabala ing swala bumi
dados perang ageng antawisipun Wadya Suwala Bumi kalian garba ruji namung nuwun pangapunten Diwaji. Wadya Bala Suwala Bumi satemah mundur awit kridhanipun Al Satriya tuwin Senopati saking garba ruji cetha kanthi lelampahan ingkang sampun kula aturaken menika nalindhuring garba ruji Prabu Setya Winata mboten nampi dhateng Rembak Paduka ingkang ngajab sarana bedamen anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu ing garba ruji menika pun Dewi Setyawati la tenan lho. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketop lumembak penyukang kumambang lho durung rampung gonku nampa ature pate kumbara yaksa lha kok dadi iki ning satriya bagus mlebu ana ing negara ing Suwala Bumi sapa yen takon nglawan aku panengah Pandhawa satring Maduka Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu? Utawa nalindring Suwala Bumi? Ya kuwi sih nuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setya Kusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang nyidra kelawan putri ing garba ruji ingkang kepangi Dewi Setyawati. Aja kleru. Aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wonten ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa. Kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nyidra marang putri ing garba ruji sakiti papanake ana ing taman negara ing Suwala Bumi. Raden Janaka wigatine Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening nalindring garba ruji Prabu Setya Winata lumantar atmajaning Raden Setya Kusuma. Yen bisa dijum sarana aris. Atmajaning Sinuwun Prabu garba ruji bakal ndak suwun. Bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Setya Winata ana ing negara ing garba ruji. Nang yen to Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukui kelawan Dewi Setyawati rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak utung Arjuna ora wegah mungsu nalindring Suwala Bumi sinuwun ladal. Raden, yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara garba ruji tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmur kaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati langka ana dhisik kuandane Kuramba Yaksa tinimbang aku roh anakku nangis mergo kuncatan katresnan. Luwung boyo tekaning pati tak wujuti yen pancen wis berguguh ora kena dijum sarana aris. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang nalindra ing Suwala Bumi. Wah, ora minggat getak kamplung muti bamu eh. Wah! Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan. Lah kok dadi melu-melu perkarane nalindring Suwala Bumi. Oh, Gajaksa, Gajaksa.
gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing areng ngrebut tetimbangane anakku Gajaksa. Aja kuwatir le. Wong tuamu sagun depane pati uripku bakal tak totohake le. Sangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung wadah bondo kendel sugih wani ijen tanpa ruang kuin lusup oneng taman negoreng suwolo bumi nyidro Dewi Setyawati calon garwaku sopo Raden Setyaki dasar Purnyoto ayo Setyawati menyanganti sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing atase kuwi anak Nalindra teko pakartimu sak ngisoring dalaman. Nyidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata. Rasakoken gunung tanpa guna. Mbok balekke ora. Bali bareng gumlundung ing sirahe Setyaki. Wah, lakon penjangkamu Barat. Kancing langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung licik temandanging Prabu Raden Gajaksa nyokot marang Raden Setyaki kuat nadai godo si kuning meguru karo kowe selawi taun lawase Barat. Ni Bandolo pecah sirahmu mongso iso dikukup ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksa anakku mati Ah!
depani Bantul. Sang Prabu Kuromba Yaksa pecah sirahe den dawai godo wesi kuning dening Dian Setyaki. Nalika semanten Duradasi mengetikaning Wang Pikula Narada inggih amung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing Suwala Bumi. Kawarno Peteng Udyono Miang Panjra Sarwo Rukmo Rengking manik noro noro wata Pura Prabanya Kang Sumirep Pura Prabanya Kang Sumirep Kenyaring Dejo Lir ki lati siring tadi wimbo kekandam re Ningen Katiyuping Maruta Maruta Mando Saparan mangambar
blegegek kugek sadulita mel mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon. Niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatutkaca. Den. Ndara kula sesemban kula, Gus. Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing karang kadempel, Den. Ndara Gatutkaca. Siwa Semar Hyo. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning karang kadempel wa. Kebareng aku ngaturake sembah pangabekti ku kunjuk marang Siwana Yantaka. Ampun ngowahi-wahi adat. Kula niki namung batur, kula niki namung panakawan. Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdi pun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering panakawan. Nanging saka panyawangi Gatutkaca, Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantaing Sanghyang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngiten. Yo Siwana Yantaka kok ya ora kepenak. Praptaku ning padukuhan karang kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing. Nala Garing tak tampa pangestu kula tampanana. Nun nggih sangat anggen kawulin dadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Garing. Kaya ora kurang kepenak praptaku ning karang kadempel. Nuwun sewu den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing abdipun panakawan Petruk. Petruk dak tampa pangestu kula tampanana. Panakawan Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Yo Bagong dak tampa pangestu kula tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecai pun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nun nggih. Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngono lho. Lah iya nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sekecaken nggih Den. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten karang kadempel, Gus? Napa enten pandangan saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi keparang Mbah Barana. Umami pancen rawuh enten karang kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus labuhan apa sing pun kula tindake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna upami ya menika waditu mraping anak-anak kula awi kula dherekke manjing sak lebeting griya pepanggihan Catur Netra lan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatutkaca ing karang kadempel yakti tilik marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigati bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigato sing pripun? Praptane Gatutkaca ning karang kadempel sayekti diutus dening para rupa punden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka Wusudakara telung candra etung klungganing ngadina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Amarta.
apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalin Kakang Semar. Apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gatuk kalawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca Siwa Semar. Hanjrah ingkang wis witurum kasiling samirana mrih Sekar Gadung Oh Nas Kandanyo Mawe raras renaning dia blegegek ugek-ugek sak dulita mel mel a a a nuwun sewu den nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gatuk ana sing mathuk kalih atine Semar nyuwun pangapunten telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon mboten wonten ingkang gatuk kalian ati kula siji napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Kula nuwun sewu lho, Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Bloko Suta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing atase enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan lha niku ning nek Pandhawa mboten mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saola alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo isining donya menika meng merna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih.
Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bunga, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kali para Pandhawa niku kula seneng. Lah, caket kula kali para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakale duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walone. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan, angka loro. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus nggudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijongko. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming ponokawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula ponokawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating ponokawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka telu panjenengan paring dawuh apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Sak suwene kula tepung kalih Pandhawa, sak suwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung ban jaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukno kae. Tulung jupukno kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung, nek kowe selo aku tulungono. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten nonton. Mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong. Wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah uyah. Mula aja sok kulino ngempukke watu, ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus. Atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula
Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati, mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwono Yontoku ngri bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawing Siwono Yontoko. Mengkiriyen Den. Niki lelakon tesih sinengker diring panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung nglawan dewa. Kula nembe mahasing asampun nglawan dewa. Ampun kleru lek kula mapakke awak kula. Nek nganti kleru mungkin ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidem jroning pasewakan padhokung tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendra Tama ing hong sidem adyaning panepatan padukuhan ing Karang Kadempel nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yonoko nadyaning cipta tumanduk lawan Raden Gatutwaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrim tumungkuling kisma midhangat sabdaning Sang Pamong Agung Kelurahan Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nalika semanten nadyan gogodongan tren ngubah samirana dadana mambah kedadak geder madyaning kawula padukuhan samya alok yen to ana wanara kusika sita tegese wanara ingkang ngulusing petak wantun minggah pendaping padukuhan miyak kang samya sumewa nyerpepeh pindha sata matarangan agarya jingak kang samya mlat nomering kakara kawula iki kanca piyak ana daya mikir jalu dalan Thank you.
mendak lon toto trapsilaniro ngecumakanas taniro kale pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto aduh Gusti tingalono ing kekugek sadulita kaget aku tak kira karnaval karnaval apa Pak lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan karang kadempel iki piye Petro kok sik to mbok dimatke sik to Pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh kiai King menapa paduka supe dateng kula Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma satata ning jalma wanta. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cep-cepin pecotet ta, Tru? Nolo garing kelingan ora. Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun mayang koro Kiai Semar menapa tasih kemutan. Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kiai Semar wilujeng ning sambikala. Kemarin lu ngaturakan sembapang abekti ku lu kunjuk Kiai Semar. Iya tak tompo. Pengestuku tampan ono yoman. Kulo pun dinggo jimat paripin gaya noling kasantusan. Bener bapak Anoman. Anoman lo gareng. Waduh. Samet man. Pengestuni pun kiluran lo gareng kilu jeng. Bekti ku lu kunjuk kilurah. Iya tak tompo. Pengestuku tampan ono. Kulo pun dinggo jimat paripin gaya noling kasantusan. Prayoga no ya. Nuriki. Sampun boten kirang prayogi. Selamat man Anoman. Kilura Petro. Wilujeng kilura bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Sopo karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilura Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petruk kalian kula Nulo Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Kilurah wah jan wis do mati kabeh to sampun kae munyuk sing raine wedhus kapimindo kae ya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil kaya wis mati, sampun Kilurah. Terus munyuk sing raine boyo. Sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Kilurah. Syukur, syukur.
prayogakno ya man. Wilujeng ning sambi kula mboten kirang prayogi ki lurah. Kowe slamet nyok. Lho kok. Mbok ya man ngono apa kok nyok. Kowe iki wong munyok tenan kok diundang munyok kok ado ra ento. Pangestripun ki lurah Bagong Wilujeng, ki lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut nyok kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih ki Lurah. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya ijek wuto. Tasih. Ora ana sing protol. Mboten ki Lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Mbok, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis, nek ora olahraga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogana ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi ki Lurah Bagong. Eh, senggono. Kula wonten dawuh ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging mboten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh-tambuh sangganing para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Eh iya iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi dadosna ing ngawuningan. Sak pengeripun Ki Lurah Semar saking negari Poncawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa, Anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satunggiling wanci dawuh kalian kula Anoman mula upadinen Kakang Semar Badranaya sabab Poncawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Poncawati lamun ora keduga boyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Poncawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Wilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan parenga. Kula boyong wonten negaring Poncawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Poncawati, tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semare koten prayetna semurires. Semurires eko balik titiyoni gandayani. Trisanya purnama sasi. Ing bong dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nanggih Ki Lurah Semar Badranaya. Dadak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna sumamun rekina patih arya sekene kadya kagiat Kang Samya Mulat. Thank you.
gegegegeg sak dulita mel mel. Lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang papa adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus sapa ta? Suudon. Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetan iki engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih klopon ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh, lho gareng gak tampa pangestu tampan ngono ya ana lho gareng. Kula pundingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya ana lho gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tuku tampanane ya Petro. Nggih, kula pundingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tuku tampanane. Kula pundingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandak po elek karo aku. Ning gandeng kowe derajat ing kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestu tuku tampanane ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung karuan Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya. Lah iya aku ya ming ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pramban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe, wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ning ngalam Padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam Padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti.
sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya ben kaya ngono kuwi. Neng neng Gorong Astina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang Warsata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha. Kowe neng kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi ponokawan, manganmu ora ajek. Kadangkala sedina ping telu, kadangkala sedina ping pindho. Kirak ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam badan. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Jaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja men menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan ngono kuwi ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat. Niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Metrok piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo, Pak, yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat,
kok adoh karo sing gawe urip, mung gumantung karo gone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone, mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuto karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya, ya tetep tuwajuh ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing